Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahumul Fatihah. Kita salawat Fatih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin Fatihi lima ughliqa wal khatim lima sabaqana biril haqq qibil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim wa miqdarihil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-mu'allif Syekh Abdul Rahim afanallahu bihi wa bi ulumihi fid dunya wal akhirah. Kala jengake tesih bab khurujir ruh minal badan, metune roh sangka awak. Wingi ceritane dugi mayit diungguhna ditakoni malaikat loro, nggih menika Mungkar Nakir, ditakoni sapa pangeranem, sapa nabinem, apa agamanem. Bareng pun jawab sedanten kanthi leres bener, payakulani monggo ngucap sapa malaikat loro lahu maring abet mayit, sumanuli num turwa sapa sira amatal arusi hale kaya turune penganten. Di kandhane karmalat wis nek mun jawab bener ora tak siksa kowe turwa, turune kaya turune penganten malam pertama gitu. Artine penuh kesenangan. Wa yaftatahani lan buka sapa malaikat laro lahu maring abet kuwatan ing jendela. Terus malaikat loro bukakno jendela. Dadi ning kuburan iku ana jendela. Inda rasihi ing dalem sirahe mayit, wayang duru monggo ningali sapa mayit minda saking kuwah jendela mau ila manzilihi maring gon mangku panggonane mayit, wa maq'adihi lan gon lungguhe mayit fil jannati ing dalem swarga. Terus dibukakno jendela iki nggonem iku ning kono, lungguhanem ning kono iku ning gone tempat, suatu tempat ning gone swarga. Iki wis kecipratan ningali, saged ningali tempate wektu ning swarga. Sumayarji nuli bali
al malakani sapa malaikat loro ma'ar ruhi sertane roh. Lajeng malaikat loro balik nggawa roh mau digawa ning ndi ilas samai maring langit. Wayaj'alani lan dadekake sapa malaikani ar-ruha ing roh fil qanadili ing dalem pira-pira lampu al muallaqati kang den gantung bil arsy ing dalem ars. Ajeng malaikat bali ngajak roh mau digawa nang nggone langit. Terus roh mau dicandalno ning nggone ars, ning nggone lampu-lampu, ning nggone ars, dicandalno ning nggone ars, ning nggone nggon lampu. Waruya lan den riwayatake Nabi Hurairah saking Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Hurairah qala dawuh sinten Kanjeng Nabi Muhammad alaihi salam yaqulu dawuh Allahu sinten Allah la ukhriju ora ngetokake sapa ingsun Gusti Allah abdan ing kawula min ibadi saking pira-pira kawula ingsun minat dunya saking donya. Maksude Allah dawuh aku ora ngetokno kawula-kawulaku saka donya, artine ngetokno nggih dibejahi. Wa ana hale utawi ingsun uridu iku ngarepake sapa ingsun an ukfira ing yen to ngapura sapa ingsun lahu maring abet illa kejaba naqastu ngurangi sapa ingsun min sayyi amalihi saking eleke amale abet nek ngurangi bisa komen kelawan loro ijasadi ing dalem jasade abet ya. Dawuh Gusti Allah aku gak gawe mati kawula ingsun. Nek kono aku ngarepake ngapura kawulaku mau kejaba amal eleke tak kurangi. Nek ngurangi nganggo apa? Bisa komen fi jasadi. Nek ngurangi amal eleke diwene Allah lara awake. Jadi ana wonten dawuh Kanjeng Nabi dawuh al-marad kafaratun lidzunub, lara iku nglebur dosa. Gusti Allah ngoten nak ajeng mejahi tiyang kok yang iki kok amal eleke akeh ape dikurangi Gusti Allah ben kalong dosane iku diwenehi lara. Nggih nggih iki fadile lara nggih apik nggih. Ape mati ku lara suwi, iku malah ngresiki dosa. Terus Kang Sulyadi wis dangu nggih larane. Biasane nek sehat wis regep ngaji ning langgar. Ngaji ngeten iki ning masjid kula ngerti. Iku akhire terus sedo. Insyaallah saged nglebur dosa-dosa. Nah lara utawa bidayikin kelawan rupek fi ma'isyati ing dalem ekonomine abet. Naga lara iku diwene apa? Ekonomine iku seret ya. Ekonomine angel. But gawe angel. Tiwas but gawe kana bathine gak dibayari wong. Niku nggih saged apa ngelongi dosa. Utawa bima kelawan barang yusi bukan ngenani apa mahu ing wong min saking susah utawa neh lebur dosa neh ngurangi dosa diwenehi
musibah akhirnya dadi susah. Anake dicoba anake susah, dicoba wong tuane susah, pokoke ora wong tuane nggih tanggane akhirnya susah. Ngoten niku nggih. Niku malah sae nggih. Nglebur dosa ben resik. Jadi kaya ibarate kaya baju lho nggih. Baju rusak. Nah, ape diresiki kudu diapakno? Dileb-lebno ning banyunan. Diucek-ucek, dikum ning gone apa? Banyu ning gone sabun, diubengno ning gone mesin cuci. Nah saiki nggih. Nah dhisik disikati. Diubeng-ubengno ning gone mesin cuci. Engko diperes, dikeringno, dipenter, dipangan. Niku ben ra manungsa nggih ngoten. Rusak kabeh awake kakean dosa. Diweki ekonomine sulit, kena musibah susah. Anake nakal, anake napa duwe masalah susah nggih. Wong tuane dawa lara awak. Sekinten napa sekinten resik. Fa in baqiya mongko lamun tetep alaihi ing atase abet min sayiatihi saking pira-pira elek amal eleke abet seun napa suwiji-wiji kok dikei lara, dikei susah ekonomi sulit jeh ana amal eleke durung resik. Piye carane Allah? Syadatu monggo bangetake sapa ingsun alai ing atase abet al mauta ing atase mati. Nek jeh ana dosane dingel-ngel dibanget-bangetno matine wektu nazak niku apa? Angel utawa suwe nek gragro-gragro suwi. Iku nggih malah sae nggih. Kita kok mesakno ngoten nggih. Iku nggih mungkin isih dosane pinten resik digawe ngoten. Atine kangelan. Lan arien wonten sinetron nggih rahasia ilahi nggih. Kadang kan ngoten nggih. Matine angel, matine dalam keadaan repot, mau dikubur, kuburane ana blatunge, ana ambune, repot. Niku nuduhno apa jeh ana dosa sing ning gone tiyang mau. Lah Allah kepengin ngurangi, kepengin ngresiki. Jadi nggih nuduhno alane amal, tapi nggih fadilahe iso resiki dosa semua. Suwalike wonten tiyang nggih wektu urip gak tau lara, ekonomine lancar-lancar wae. Gak pernah kena musibah. Matine ya gampang. Nah, iku malah iso berbahaya. Iso uga iku penglulus saking Allah. Allah kepengin wong iku mau panci keadaan elek pengen diakhirno kanthi keadaan elek dikasih ngoten sekira engko mati panci dosane isih pirang-pirang. Atayal sehingga ketemu sapa abetni ing ingsun Gusti Allah. Wala sayatalan hale ora ana elek iku maujud ale ing atase abet. Akhire tiyang sing sakit mau nggih sakit awake, rupek ekonomine, kena musibah sing gawe susah, gawe sedih, akhire ketemu karo Allah gak duwe dosa. Wa izzati lan demi mulya ingsun, wa jalali lan demi keagungan ingsun, la ukhriju ora ngetokake sapa ingsun abdan ing kawula min ibadi saking pira-pira
kawula ingsun wa ana hale utawi ingsun uridu iku ngarepake sapa ingsun Allah ukfira ing yen ta ora ngapura sapa ingsun lahu maring abet illa kejaba wafaituhu mateni sapa ingsun hu ing abet bikulli hasanatin kelawan sekabehane kebagusan amalakan nglakoni sapa abet ing hasanah bisihatin kelawan sehat wijasatihi ing dalem jasate abet wa farikalan bungah sapa abet yusibu kang mekenani apa bungahu ing abet wa saaten lan jembar rizkihi ing dalem rizkine abet sewalike nggih nek Allah iku karepe ora ngapura wong iku sampai matine iku dipenuhi karo kebaikan-kebaikan. Maksudnya piye? Awake sehat, gak tau lara, jarang. Terus pokoknya hari-hari ini ku penuh keceriaan, bunga, seneng, ora tau kena masalah. Rezekine jembar lancar. Oh, disok bloko rezekine nggih. Nah wis ngono keapiane hawan tuale indal maut. Terus nalika mati digampangno. Mati anggus mati ngoten gampang. Ora sakaratul maut, ora ngazak. Sing repot mboten mati gampang, ora rekoso nggih. Nang ngono hatta yalqa sehingga ketemu sapa abetni ing ingsun wala hasanata lan ora ana kebagusan iku maujud lahu keduwe abet akhire mati kepethuk Allah ora duwe amal apik ora di ngapura karo Gusti Allah ini nggih niku siwali sing pertama nggih. Wektu uripe sehat-sehat wae, gak pernah kena penyakit. Hari-harine seneng-seneng, ora pernah susah. Rezekine gampang. Iku bagune apa? Allah ora badhe ngapura dinjarnae. Akhire dia lali ora duwe ngamal apik, akhire wekdal ngoten niku kepethuk Allah mati gak duwe amal apik. Tapi nggih kita mboten terus untuk suudon matine apik iki gak matine kok wong iki kok gampang terus gak lara wahsyat wae langsung mati yo keadaan seneng wae berarti iki gak di ngapura Gusti Allah nggih ampun bedhek ngoten nggih kita mboten ngertos nggih soko panci niku tiyang sae amale akeh ora ndek dosa kadang apa matine dalam keadaan ape pas salat mati, pas zikir mati. Sale wonten dawuh yamutun nasu ala ma asyu. Manungsa meninggal iku dalam keadaan waktu uripe wong nak sing salat, seneng ngaji nggih matine dalam keadaan apik ngoten. Pas salat, badhe salat ninggal, pas ngaji maca Quran ninggal kan kathah nggih. Pas ning dhuwur panggung ori maca Quran ninggal. Nggih wonten nggih. Pas walike pas jogetan ngibing
mati ya ana. Pas mendem mati ya berah. Pas karokenan dicabut nyawane ya wonten. Nah ini termasuk hikmah. Hikmah tiyang sakit, hikmahe ekonomi sulit, hikmahe napa kena kesusahan ditimpa musibah susah. Termasuk peristiwa teng akhirat ya niku Allah iktidar. Iktidar iku njaluk ngapura. Dadi wong-wong wektu ning donya sing miskin-miskin diklumpukno. Suwelah wektu ning donya. Soale ganjarane ngoten emong nggih. Didono Gusti Allah. Sing wong sugih wah nggih jek repot, jek hisab, diaudit bondone. Jadi duwe kaya apa diaudit iku beres nggih. Nek ora beres nggih marah mlebu swarga. Qala Abdul Aswad nggih Allah alam bissawab. Nggih sadèrènge kula tutup nggih. Kula apa nggih umake. Dadi musala niki sing niki kan pun wakofan nggih. Secara napa nggih secara omongan nggih. Mun diwakofno Mbah pertama niku Mbah Adi Marzuki sing pertama ning Langgar Cilik, terus ana peluasan niku Haji Saidi Ikrar sak putuhe bangunan, terus wonten nika sing kidul iki halaman kidul nggih. Terus diikrarno kalih Haji Yatmi tak wakafno sisan. Dadi niki pun sedaya atas nama musala. Tapi niku dereng resmi nggih. Dereng resmi. Lah niki kula resmikake ajeng nggih. Ternyata ajeng didamel sertifikat wakaf niku perlu balik nama. Jadi perlu balik nama. Biayane kelas 2.500.000 niku balik nama tok dereng sanes-sanesipun. Alhamdulillah ana wonten sing ikrar Pak Haji Dul nyumbang 500. Lek mito nyumbang 500. Nembe 1 juta nggih. Pak RT Pak Pur pun naweh 500. Oh asal 1.500.000. Kurang 1 juta nggih. Dan iki kula ndek usul mun bantuane kas yasinan tak suwun 500 kangge setuju napa mboten nggih? Setuju nggih? Kanggone ku mau nggih prosesnya nggih proses wakaf kersane mungkin ampun resmi niku aman ngoten nggih mboten ngubah 20 tahun ke depan 30 tahun seono atas nama pribadi ku iso didol nggih. Atur ning etan makam niku nggih. Ini kan nggih enak jaman saniki mungkin mboten nggih. Nak putu-putune kecekel iso didol lah repot nggih. Lane kula niki kula proses niki. Setuju nggih? Kula suwun 500 dadi mungkin tesih kirang 500 mun kula atuske melih. Nggih nek wonten sing badhe nyumbang pribadi nggih monggo. Nggih soalnya penting niki napa di sertifikat wakaf niku kersane aman. Al-Fatihah. Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana 'allimna alladhi yanfa'una Rabbana faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fitina Rabbana anfa'na bima 'allamtana Rabbana 'allimna alladhi yanfa'una Rabbana faqina wa faqih ahlana wa qarabati lana fitina ya Giyasi inda kulli karbatin wa
Allahumma ubat moga-moga pinaringan selamat. Allahumma kitra kitri suge bebe suge mari. Allahumma kitra kitri suge sapi suge pa. Qabul bisyiril Fatihah. Tidak kalah. Mugi-mugi wonten manfaatipun, kurang langkung nyunaken pangapunten aku minkum ila taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.